Nggih, aku budal, pamite sentani marang rewange. Wis nyangking tase, mlaku menyang garasi. Urung kaya Darnini durung budal, ora katon libete. Ora keprungu suarane, cengkerak balik niliki Darnini. Buka kamar anake, tenan Darnini isih ana ing kamare, ing peturone. Lho ni, ora kuliah, gene yo lara, kowe nangis. Geter takune Sentanu karo marani anak prawane. Bareng bapake cedak, Darnini kakek gembregah, cekekal tangi, terus ngrangkul sikile bapake. Nangis ngelolo ora diempet meneh, ngelolo kaya bendungan kali bedah. Jebul patenane wae aku, Pak, patenane wae, ujare ing antarane tangise. Darnini, kenapa Cahayu? Sentanu njompak kaget. Hihi, hihi. Hihi, hihi, wis rong sasi iki. Hihi, hihi, aku telat. Hihi, wis. Hihi, hihi, wis dipriksake positif. Hihi. Darnini gandeng. Pak, patenan aku, Pak. Apa meteng kowe kaya waro asu arep nyatet dheweke. Sentanu nyepatake sikile. Ngusah Darnini saka jedake. Meh wae mara tahan urung eling. Darnini dudu asu. Nanging anak prawane kang tawan-tawan nangis. Piye Toni, kowe iki kepriye? Ki karo sapa? Saleh. Darnini durung nguculake rangkulane. Bisa ngelukan ora bisa diempet. Mantuk-mantuk mangsuli pitakoni bapake. Sentanu muntap atine. Gidro-gidro, raine krasa panas. Mangar-mangar, anak prawane meteng. Aduh, piye iki? Aduh, mbah pira suwene. Sentanu ora bisa mikir apa-apa. Ditogake wae, Darnini ngengkep sikile, arep dikapakake, dikipatake. Bocah nangis, butuh pitulungan, butuh pawadulan, muntak jeroane atine. Arep dielus rambute, dieman ki wong Darnini wis cemer, jijiki ora pernah dieman. Sentanu ora sida budal kantor, asihi pesabantune kang melu ngonangi. Kedadeyan kowe ditulung dikon nyambut gawe apa wajibe. Diketik ora oleh nggambarake sing disekseni marang sapa wae. Sentanu telepon dewan, yen dina kuwi ora bisa melu rapat paripurna. Dheweke perlu ngurus ngarampungake praparane Darnini. Kok lagi kok ngomongake saiki ta Darnini? Kok lagi kok tangi saiki? Ditakoni Sentanu bareng wis padha sare, bisa padha rembugan. Endi sih aku durung yakin. Bareng tetap aku positif, aku bingung. Nanging isih bisa mikir dawa. Sing kudu tak lapori dhisik Saleh. Aku kudu ketemu dheweke. Lagi dek wingi ndadak dheweke nampik. Emoh nikahi aku, jare durung sapa mamah. Ta edan nanging genah karo dheweke. Iya Pak, dheweke rak pancen resmi. Piye ujare dheweke? Digugurake wae mumpung dia cilik durung ketara. Ora genah ki nanging ngakoni yen kuwi anake. Ngakoni ning emoh yen dikon nikahi saiki. Emoh dheweke isih durung kuwi pametu. Isih arep nutukake kuliahe, isih arep ngrangkeh gegayuhane dhisik dadi insinyur. Wis kuliah ngrangkeh gegayuhane. Ya ora apa-apa diterusake, nanging kuwi ora perlu dinikahi. Moh Pak, moh. Pendeke kon gurake wae, yen ora digurake dheweke ora gelem tanggung jawab. Lah bareng oleh jawaban mengkono, lagi aku wingi nangis sewengi. Nganti esuk iki mau, putusanku ora ana liya. Aku kudu matur bapak, yen bapak ora ngonangi saiki ya mengko aku matur. Edanane ana ribet kaya ngene kok ya wayahe ibumu menyang Kairo. Wis rong sasi ya umur kan tutanmu 8 minggu. Aduh, piye ya yen kowe nganti meteng nganggur. Ora nikahan lan nganti nglairake. Aduh, saibes ini keluarga kene. Putrane Kolonel Sentanu anggota DPR meteng nganggur. Gek reko tak doleh ngendi. Iya Pak, aku izin nang kampus. Telepon ibu wae Pak. Priye ngendikane? Aja sik ta, ibumu isih 10 dina kelas kondur. Ngene wae, dina iki aku tak ketemu Saleh. Dapeksane nikahi kowe nanging ora sah rame-rame. Emoh Pak, dheweke wis ngomong ngono. Emoh dheweke kepengin lulus statuse isih tetep Joko. Lan ya kuwi mau, yen wetengku gedhe, dheweke ora gelem diarani bapake si bayi. Dadi sing kesinan ya aku, yo kene. Mula telepon ibu wae ta Pak.
Sik ta, dino iki aku ketemu Salin dhisik. Dapeksane nikahi kowe. Dino iki kudu oleh jawaban saka dheweke. Yen dheweke tetep emoh, ya kepeksa digugurake wae. Mergo ya isin banget sih aku. Nanging Pak, aku mah ngono. Mengko wetengku lara. Aku wedi lara. Mesake bocahe. Ben enek kene wae aku paten ana utawa tak mati. Hus, kowe iki ngomong apa? Kowe durung dadi bocah. Isih gotro, durung wujud, mau operasi cilik, ora lara ora. Kowe dibius, ora krasa lara. Dina rampung, lebu saiki sesuk kowe wis balik mulih. Bisa sinau, bisa kuliah, balik kaya perawan maneh. Ora ketarani, ora gawe wirang karo warga. Apa bocah ora tekan ibu dhisik? Kenapa ndak tekan ibumu, malah mangko ibumu rawuh? Kowe wis waras, kowe kaya adat saben. Ibumu rasa ngerti, nanging ibuku ya ibuku. Kalau wargane dhewe lan ibu kuwi ya ibu wong wadon sing tinitah nglairake bocah kaya aku iki mesti cara ngrenahake beda karo wong lanang perlu disubuni pirsa. Alah wis ora perlu pirsa beber pisan wong solusine kudu saiki mumpung jenenge isih gotro ibumu ora ana kene wis sing perlu tek tindake saiki goleki Saleh kene dak ubre omeng ngendi kampus ngendi. Dina iki kudu ketemu. Dina sesuk wis kasep. Solusi kudu diputusake dina iki. Monggo priye asile sapa teman iki kena terus dirembuk maneh. Wis kowe saiki ana ngomah wae. Ora perlu susah. Bapak sing arep merantasi gawe. Ora sida nyang kantor dewan, nanging sentane ngumpul panggonane Saleh. Lan uga melokake nemoni Dr. Syafi'i, kanca raket sing saiki sukses buka RSB dhewe ing wilayah industri. Ngeladeni karyawati pabrikan sing nglairake anak cukup merjal nganti jam 4 sore Sentanu lagi mulih.